Permintaan ibu-ibu. Bokong semok ya? Semok. Ya, dikasih bokong semok ya. Mungkin yang mau joget silakan monggo. Bersama sinden pagebluknya Surya. Lu bokong semok harus digawe Silpi jadi memang ngebel. Oh ngono. Oh. Lu bokong semok tak gawe. Oh gitu, bokong semoknya nanti Mbak Silpi yang nyanyi. Terus kowe lagumu apa? Lagunya saya bebas apa minta? Lagunya saya bebas, ada permintaan lagu apa mboten? Gulu pedhot kala-kala boloku kae sing les nang omahku wae. Ya matur iki gulet dipedhot ben tak bendas. Lagune tok. Kae anake les nang omahku, Mas. Les apa? Les nyindian mbok kula, ndengen anak lebokne. Lebokne ndi? Nebok Cina. Hus. Oh, petetan. Wah iki. Petetan tok tak tung tiling. Ya. Nadamu. Dipasne. Aku gak seneng aku. Marah rupane kok petetan dadi. Ora. Lah ya, kowe ngomong ngono kok ngiler ya. Matur sing apik, Bu kula mboten. Bu, kula petetan gak seneng. Marah rupane kok petetan dadi. Gulu pedhot mawon nggih. Nggih. Oke, siap. Semuanya setuju gulu pedhot, guys. Garap rame Surabaya, drama. Cewek audio ler kok iso. Pegel rodap nan. Ya gulu pedhot ya. Penonton telah menanti lagi, guys. Yo, Surya Buana. Tuang
belas aku. Yuk sampun. Sudah ya guys, gak punya utang. Thank you bang, terima kasih. Lah nyuwak iki jan kok nyulek kulup lho. Matur nembah nuwun Budhe, sampun ngaturaken pamundutan.